langsung bareng Niken Zola. Bojo loro. Sesak mlebu sedeng, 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 sesak mlebu sedeng. Disekop yo. Spesial untuk seniman-seniman Kuweru, sebarang terima kasih. Dan juga segenap kawan-kawan, Bapak Ibu sebarang terima kasih kepada panjenengan yang di kasir sana yo. Yo. Sesak mlebu sedeng, sesak mlebu sedeng, sesak mlebu sedeng, sesak mlebu sedeng, sesak mlebu sedeng. Mikir bojo loro. Terus piye? Bojo sing enom jaluk disayang. Sing tuwa njur jepitne lawang sakno yo yo. Siramu metrapi saduru. Andung tresno tas uga andung beku. Mochi official video syuting sebarang terima kasih. Mikir kuduwe, mikir blanjane. Banjur saiki bingung atine. Oh ae yo yo. Telung dino mulai rono. Telung dino bali kene. Tak singgol tak kok yo. Sing sedino kanggo sapa? Sing sedino kanggo wong liya. AGM Production matur nuwun terima kasih. Revisa Indonesia. Ada seniman-seniman Kuweru sebarang terima kasih. Pelosok terima kasih. Muji official. Terima kasih. Pak Nyaman Castello. Sesak mlebu sedeng. Apa durung mas mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang. Sing tuwa njur jepitne lawang. Siramu metrapi seduru. Masuk. Andung tresno mas uga andung beku. Mikir butuhe, mikir blanjane. Njur saiki bingung atine. Ae yo yo. Telung dino mulai rono. Telung dino bali ning kene. Production matur sebarang terima kasih. Revisa Indonesia. Revista Music Niken Zola. Terima kasih. Kita sudah kembali spesial di teman seniman Kuweru matur nuwun. Yo.